Puspitonolo spesial kagem teman-teman Sinoman kang makaryo. Semoga ingkang sampun kepareng mirunggan goyang bareng sarengan sedulur production. Wan mudya ayu tama ngambararum mitramu dasar lencir kuning aku gak rasa tresnaku ngambar kucimo katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo takkan dianeng jagat katresna. Nyekseni tresno kang tuwu tan ana liya mung sira wong ayu kok tumben sengkokmu dina iki rada beda Dik. Rapopo variasi Ya, rapopo. Linda Dista Maho bareng sedulur production SBR Professional Audio Sound System. Sektor anti laler Dok, rungokno prasetyaku Dok. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatimu, Anda yang kau tahu. Awan loh. Aman iki. Tresno sekali lagi yo. spesial buat Mas Daniel. Ngambar arom yo Mas Marzuki yo. Tan kuciwo katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon kinelong lo takkan dianeng jagat kat
tresnan persiapan bosku hey. Ada yang lebih indah, tiada yang lebih rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuwuh lan ana liya mung sira wong ayu Tiada yang lebih indah, ala kadir tiada yang lebih kadir selain hatiku. Ada yang rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuwuh lan ana liya mung sira wong ayu lan ana liya mung sira wong hey cocok Sampun Nggih. Mas. Katuraken tembangipun wonten